Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Siang ini saya berkunjung ke markasnya Cak Ngatuji. Wah, ini perangkat perangnya Cak Ji nih. Sugeng siang Cak Ngatuji. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu lak meteng. Lapor iko. Iki lho, Pak. Nganu imbeng cilik iki lho, Pak. Oh. Piro kang anune? Anu jumlahe sapi riko. Gangsal, Pak. Oh, wah ini sapinya super semua. No. Kalau ini anaknya Pak Kabul ini. Halo, anaknya Pak Kabul loh. Nah, ini mbengnya Cak Ji nih. Cak iki jenis apa mbeng iki dadine mental lah. Mental, Pak. Oh. Induke iki ya si mental. Nggih. Oh. Mental. Mental semua. Iki lagi apa sampean? Lagi nyembori, Pak. Oh. Apa ae iku comboran? Dedek campur katul. Campur dedek campur katul. Campur polar, Pak. War iku apa e? Polar. Polar. Terus gak ono ramuan apa-apa meneh? Mboten wonten, Pak. Ramuan apa niki suket tok ramuane. Lah, sapi Riko cek kuat iku jamune apa ae lek Riko? Jamune kopi. Oh, tanpa gula. Kopi ndok wae, men. Kopi apik ndok ya. Iya. Temulawak ngono iku gak ya? Mboten ate. Oh, temulawak. Heeh. Nah, sapi Riko sing paling pertama duwe sing ndi ya? Sing niku, sing iki. Nggih. Ganti, Pak, ganti semua ya. Oh, yang dulu dah ada, Pak. Ya. Oh. Nah, di antara ini yang paling lama yang mana ya? Yang itu. Oh, iya, ini loh, yang ini. Ini. Iya. Oh. Paling lama nih. Mana berapa kali? 6 kali di sini. 6 kali di sini ya. Tapi sebelum sampean pegang itu udah beranak. Saya sekali. Kan sama 6 kali. Iya. Wis berarti pirang juta ya? Oh iya. Kedit aja. Oh. Lah ngono kan duwe nande ya. Jamu nedo, Pak. Kayak nedo liru ngono iku. Nah, nedo. Cak sampean kok iso ngingu sapi super iku resepe apa ya, Ji? Resepe niki suket to, Pak. Suket nopo ya? Pangane gak oleh telat. Nggih. Nedone niku nggih ngeten iki nggih sedina berapa kali sehari? Rumpute napa nedone? Makane. Mboten mesti, Pak. Kadang nggih ping gangsal. Wah, sampai ping 5 barang. Nggih nedone. Oh, lah iku apa lah wong-wonge kadang ping 3 wis mau makan maneh. Mboten, kula nggih ping gangsal wae. Bengine iku, bengi nggih nedho. Oh, bengi. Nggih. Lah, jala lek anu kaya bengi ku gak ono gangguan nyamuk apa. Mboten wonten, Pak. Gak gawe beluk-belukan ngono. Mboten nate menan. Aman ya berarti ya. Aman. Nah, Cak di antara sapi piro iki telung indukan iki sing paling regane muni sing dia. Regane sing muni nggih niku. Piro iku ya? Niku meteng apa nih? Waktu iki biyen sampean oleh piro ya? Oleh niku lek sing paling larang nggih niki, Pak. Oleh sampean. Iki paling larang. Piro iki oleh? 1,5. Terus sampean oleh 1,5 iku wis barang dadi apa gurung? Pun dados 1,5 meteng 3 wulan. Lek saiki piro? Kirang lek sakniki ngeten. Lah mestine kan ana ira-irane ya. Nggih lek ne selikur nggih pajeng. Mundake piro? Mundake nggih sekalane. Paling. Oh, 1,5 dadi 20 ngono ya. Enten regane ya. Lek iki oleh piro? Iku asal 18,5. Oh. Niku. Sing iko? Niki asal 17 kirang seprapat. Oh. Cak lah ukuran kan koyoke padha. Nggih. Terus oleh kok siji apa? Niki doro asale. Oh, ngono. Nggih. Terus wis kena digawe? Mboten. Oh, iku. Ngajar iki ambek, Pak. Oh.
Iki doro, lah Nggih. terus iki Babon mana ping setunggal angsale. barang dadi. Nggih. Lah iko. Niko ngajari ki ambek nggih. Oh, mangane regane Nggih, ringan mendek-mendek ngoten. Oh. Enten sing anu. Heeh. Lah niki pun dados niki. Sing iki mangane larang ya, Nggih. regane selikur iku barang dadi. Nggih. Nggawa anak. Mboten teng-tengan. Meten. Nggih. Oh, ya iku garai. Nggih. Garai double ya regane. Nggih. Nah, ini cara makannya si bocil ini. Bocil ini bakal didadekno apa dilempar ya? Lempar, Pak. Meledoh. Kayak makan ya. Nggih, meledoh. Cak, sampean selama ngrumat sapi iku tahu nggak ngalami susah sapi kena lorong ngono iku tahu nggak? Sering, Pak, banyak niko PMK niko niko sapi niko babone niko gangsal kena semua, Pak. Kena semua. Nggih. Tapi terus nggih, alhamdulillah waras. Ah. Nek yugane wonten sing pecah tunggal. oh Nek anak PMK malah nggak nggih. tahan. PMK kok sampean obati apa ya? Obati niku, Pak, nopo iku damel ki ambek ramuan-ramuan ngoten. Oh, ramuan tradisional. Nggih. Kayak empon-empon ngono. Nggih, kali pon-ponan ngoten. Eling nggak opo ae ya iku. Waduh lek pun singen ya anu. Duwe kencur, Kencur. maru kunir, Kunir. maru ngoten temulawak. Oh. Niku pon-ponan niku. Kencur gawe penghangat. Nggih. Kunir gawe nguatno tubuh. Nggih. Temulawak gawe gua anu ya cacing-cacing Nggih. ya. Niku. Kalendok ngoten. Oh, ngono. Dadi awake sapi sing kena PMK ku sampean gawe anget lah ya apa Nggih. carane. Jane mboten anu. Lah iku sampean teter berapa kali ya waktu itu? Seminggu Sampai 2 sembuh. kali, Pak. Seminggu 2 kali. Sampai seminggu. sembuh. Iya. Iku penyakit kuku dan mulut kan Iya, ya. Pak. Nah, Kuku ya dan apa mulut. ya kena PMK iku? Lambene ya apa? Anu, Pak, lambene niku mentok-mentok ngoten lho, Pak. Oh, Mau kaya mlendung-mlendung temilate niku mlendung-mlendung. oh kaya lek awake dhewe. Cariawan. Oh, Nah, ngono jenisnya iku. cariawan ngoten lho, Pak. Oh, mentung-mentung ngono terus gak doyan mangan malah. Nggih, nggih boten Kan purun. loro ya. Nggih, Lah iku lek dikei cairan ngono, sik gelem. purun. Lek ijoan kan gak kuat. Nggih, kan? mboten. Dadi akhirnya sampean koyo gaekno bubur ngono ya. Nggih, kula jenengan niku. Cairan tok Nggih, ngono. cairan iku. niku, Pun. Terus sampean jamoni. Nggih. Nah, terus lek kukune ya kondisi ya apa? kukune niku nggih enten sing retak ngoten. Oh, pecah ya. Nggih, retak-retak niku enten sing Heeh. kejemplongso nggih wonten. Sampai ocol? Mboten nate tapi napa retak tok niku, Pak. Heeh. Retak niku kula tambani. Apa lek kukune sampean nambah? Kukune niku kula tambani anu niku. Gambir marung ngoten. Gambir sing gawe nginang kok? Nggih, Heeh. gambir marung ngoten mbako. Marung ngoten betadin, marung ngoten anu, napa iku kunir, Oh. di nggih kunir Sama- marung ngoten wonten malih. Apa? Gamping, njet niku lho, Oh, njet. heeh. Kali kula suka njet niku. Saya tanya iku obat apa ate gawe nyusur? Yo, boten nggih marung ngoten kula anu kula napa iku kula rendem Heeh. pirang dinten ngoten marung ngoten banyune kula peweres Heeh. kula damel niku ningali sing luka-luka sing sikil niku, Pak. Heeh. Lah ya Garing, Pak niku, Pak. bahane lah koyo bahane wong nyusur aja Iya ta, Pak niku, Pak. Lah gambir, Gambir, penjet, njet, bako, mbako, terus apa mana? marono betadin. Betadin mek ninggal suruh tok kan iku ya. Heeh, ning suruh to, Pak. Wis jambe. Jambe tok iku ninggal iku, Pak. Cak jambe ku jare ya ngetokno cacing jak lenang kewan. Nggih, Pak, lek jambe. Niku mboten nate kula. Oh. Pinjem jambe ngoten. Lah sampean kok iso resep perpaduan antara resep kuno ambek resep modern kok betadin ku dikandani sapa? Ningali ten YouTube. Oh, sampean belajar ya nek Nggih. ngono. Lek kewan sapi kena ngene, cara obatane ngene Nggih. ngono ya. Nggih, Oh, ningali. oh, sing tau kena parah sing ndi? Wis sampean dol apa? Boten nggih niki. Sing kali kula dol sing kali. Kena kabel Nggih. ya.
Oh. Sing kali kula dol. Nah, iki biyen oleh di daerah ndi kabeh ya? Niki daerah Sumbul. Sing ko Sumbul. Nggih. Sing iki? Niki daerah mriki mawon Progo mriki. Iki Niki dugi Singosari ya niki. Patok Singosari nggih. Oh. Sing loro iki wek kanca-kanca Nggih, iki kampung-kampung golek di nggih. patok. Nggih. Cak keuntungane golek di patok ambek di kanca iku apa ya? Nggih lek enten patok nggih napa Bejo iku? beji ya? Bejo beji. Oh. Lek enten kampung kan pasti ya, Pak. Wis ero Wis, barange nggih. bendinane. Kualitasnya pun semerap. Nah, Ngoten. Oke, Bedane oke. niku. Cak Ji, Riko iki saiki umur piro ya, Ji? Umur 41, Pak. Nah, 41 kan kategori lek wong ku STW ya. Nggih. Setengah tua. Nggih, mbunan. Tapi di antara penyingkal-penyingkal kan sama termasuk arek enom ya, Ji ya. Ya Nggih. kaliane kan wong tuwek ya, Ji. Nggih. Jadi supaya arek enom-enom iku gak ninggalno pegawean tradisional sing kaya ngene iki sakjane keuntungane nyingkal iku akeh apa gak ya, Ji? Nggih kata. Ah. Kata Nah. 1 bulan itu gak tahu pray, Pak. Mm-mm. Ya 4,5 juta lah, Pak. Oke. 4,5 juta niku kantuk makanan, Heeh. kiriman niku maru Bersih ya rokok, iku ya. nggih. 4,5 juta iku Bersih ya, bersih niku. Kari nari boyok itu ya, Nggih. Ji, ya. Niku lek enten tambahan nggih punjul sak Oh. wonten niku. Tambahan itu teko ndi? Nggih enten male ya, enten sing 200 kirang Kedhi, 200 Oh. ngoten. Wis Enten gawon 200. wis ngono. Nggih. Oh, no. Ngoten. Cak pesen-pesene sampean gaya arek enom cek gelem mempertahankan teknik pertanian tradisional ngene iki apa ya? Pesene ya, Pak. Heeh. Iya, matur muga cek padha-padha anu, Pak. Cek padha-padha iso nerusno budaya biyen, Pak. Tinggalane Tinggal leluhur. leluhur ngono lho, Pak. Cek gak kasih punah. Heeh. ya. Nah, itu sahabat Kanyawara untuk para penonton muda yang mau melestari. Ya umpama ana arek enom iki, Ya, Pak. arek sekitar Malang kepengin sinau belajar nang sampean ngono sampean gelem? Nggih, mboten ono apa, Pak. Itu sahabat Kanyawara, hampir semua para penyingkal yang kita temui terbuka ya untuk Iya, Pak. orang belajar. Iya. Karena ya tambah seneng ya Nggih, lek Pak. kancane Nggih, ya. kata. Nah, Rencang-rencang tambah kata, Pak. Alhamdulillah. Matur suwun ya Ji ya, Nggih, wis Pak. tak ganggu sepurane nang kandang. Nah, Nggih. sing pesen aku kongkon nang kandange Cak Katuji wis tak turuti. Ya, ngono. Matur suwun. Iya. Nah, demikian sahabat Kanyawara ngobrol kita, nengok kita ke kandang Cak Katuji. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.